Wis siap mbloh. Wis Lot. Tapi rada wedi ngono teratapan lho Mas aku iki. Lanang kok kaya ngono mbloh. Tutno aku. Tapi gur nggawa kaya ngene iki pantas ora ya? Piye? Gur kaya ngono mbloh. Kayak bocahe wayu ki. Lha apa ya diterima engko? Alah ya iseng-iseng berhadiah ngono ya. Iki piye iki mangkat? Mangkat ae lah. Mbok berhasil. Yuk, Ya yo, mlaku ae ya. mlaku ae lah. Wong enek ora ya mbloh. Lembo. Kok ora enak ya lah? Oh, paling cek irat-irat neng mburi lho mbloh. Parani yo. Kae mbloh. Oh iya. Pokoknya Kowe ya, deg-degan ora? deg-degan loh, nemen. Aku iya ki. Tak gawane mbloh. Ya. Kowe ra pantes. Oh, sik. Ya naon barudak arulin ka dieu. Kok tara-tara ti sasari. Ngeterke iki bah. Mentur kenaon ka dieu. Weh perlunya. Teu usah ka dieu lah arulin bae ka ditu. Anu bah. Koncoku pengen ngelamar anaknya sampean. Oleh ora? Lah anakmu mana? Anak geus nikah kabeh. Geus beak bae. Loh. Lah jarek wis rabi kabeh ki mbloh. Lah sing ndi sing mbok anu? Dek ngenani iki roh sik nyapu ngono Lot. Pokoke apik ngono lho wong iki. Ngene. Oh, oke bah. Ndek ben roh. Ngene omonge. Mah nasi kawan aku geus eueuh deui. Di mana kitu kapanggihna aya wewe. Sing ndi to? Ya wis, tenang ae. Bah. Sumpah pas kayak iki enek lho Lot. Ya wis. Nek wis seneng tenang ae mbloh. Beres-beres. Enek kan bah. Culak colok disogok di berena naon gare eueuh mah eueuh bae. Seueuh gadis di dieu. Ora enek lho mbloh. Matamu sing sliwer wae kowe iki. Terus piye iki jajane kae? Oh, eta teh anu keur nyapu. Eta kitu-kitu ge geulis-geulis ge mana eta teh bisi teu nyaho mah. Lain anak urang, mana eta teh. Geulis keneh tapi Ke krungu dhewe to irungmu sing nyelepor kuwi. Berarti bojone to kayak gitu. Bojone kayak iki. Wis esuk melok aku neng bidan mbloh. Lah nyapa? Mresakne matamu kuwi lho. Sliwer. Ngisin-ngisini mbloh. Dek ben mas aku sik uwempluh ki to Lot. Ya mbuh. Sok ben tak cekin dhisik neknu. Untung tak saut mbloh. Lumayan. Lah kuwi cek akeh iki.
Aku mau tak 5.000 lho kuwi mau. Wis somben tak weruhi aku eleh pandangan blok. Omahe cedhek pengkolan. Bocahe intak-intik wetes. Ruwekep gek intak-intik. Malah mau wening kuwi.